Nuwun para pamirsa, pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten laladan pundi kemawon. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing waosan cariyos basa Jawi. Purwakane ngatur pambuka kula, mugi panjenengan tansah pinayungan karahayan saking Gusti kang murbeng dumadi. Ing wekdal menika kula badhe nglajengaken waosan cerita rakyat. Anggitanipun nggih menika BP Sudarsono SG bagian ingkang kalih. Tamtunipun kanthi irah-irahan nggih menika Joko Buduk. Kados pundi lampahipun cariyos, sumangga dipun pidhangetaken cariyos rakyat bagian kalih menika. Sugeng midhangetaken. Sebutan Joko tanpa asma sumebar bareng siliring angin. Gegambaraning paraga muda prasaja nggawa teken dadi petungan mligi tumraping brahmacara. Luwih becik nyingkiri tinimbang dadi tumbal laku kadurjanane, dadi kembang lambe tumraping kawula pidak pedharakan. Paraga muda prasaja demen tetulung mring sepadha-padha. Senajan kesaput tata lair melas tunawisma, nanging budi luhure iku kepara nyata. Yen dineleng permati paraga kaya kere iku katon cahyane mencorong, sakeplasan katon bagus sembodo. Rerasanan warga sing nate merangguli mesti grendengan, iki Joko kere ora sakbaine. Senajan taruna satriya kang wis nate meguru mring para resi pandhita, wekel nyinahu ngilmu agal alus pertapan, ngilmu saka para begawan ing kedaton, uga urip sarwa kepenak lan keturutan. Saikine malih urip ngulandara tanpa arah lan kurang migatekake resi ing kahanan diri. Raden Bangsal ketaman lara gudik, sakujur awake dadi buduken rada jijiki, dadekake srawunge rada kekiwa. Mbaka sethithik sebutan Joko tanpa asma malih dadi Joko Buduk. Karana lelara kulit lan kesangsaryane batin, Joko Buduk awake ndrodhok adem panas. Dikuwatake anggone mlaku supaya enggal metu saka alas gung nyedhaki padésan ing pinggiran wana. Joko Buduk wis ora kuat glawat, ambruk ngloso ora eling. Bawane beja trahing kusuma, ora ana satu alas sing wani nggodha mbebidung. Padha sumingkir ngedohi sing lagi nandang raga, kepara malah melu njagani saka kadohan, siyaga memalangi yen ana sing bakal tumindak culika lan deksiya. Cukup sauntara Joko Buduk gilang-gilang kadya layon ing sapinggiring warna agung. Ora adoh saka ambruke si Joko Buduk ana randha tuwa sing lagi golek rencek kayu. Mbok randha tuwa sinebut Randha Gamping kuwi panggautane padinan dodolan gula klapa ing pasar desa. Nukoni banyu klapa dresan ing bumbung saka para penderes, digodhog dimasak dadi gula klapa, dicithak cilik-cilik
diterake ing desa-desa cedhak kono utawa diedol ing pasar wanci pasaran. Panggaotan iki nerusake gawene sing lanang sing wis ngajal utawa mati ora ninggalake anak. Mbok Randha Gamping iki urip ijen tanpa ruwang ing rompok omah cilik pinggir alas. Urip prasaja kaya dene warga liyane sing klebu leladan kraton Powan utawa tlatah Ngawi Sragen saiki. Krajan cilik kabawah Krajan Majapahit ing Trowulan. Kaget ndeleng ana paraga ngloso semaput ing pinggir alas ditunggu dening sawetara kethek, ula gedhe lan macan loreng, nanging ora padha gelem nyikara sing lagi kantaka, kaya padha nyasmitani supaya Mbok Randha Gamping enggal tetulung. Senajan rangu lan krasa wedi, dheweke nyedhaki sing lagi kasangsayan. Panase awak sing semromong ganti adem jekut ndadekake Jaka Buduk ndleming. Rama sinuwun Kanjeng Ibu Prameswari pun bangsal nyuwun aku samo. Duh Gusti pangerian bakti kedung sanga keplantrang kadya kere bepriman Rama Prabu pun bangsal nedha aksama. Neratap Mbok Randha Gamping ora nyono yen paraga kaya pepriman iki putra Natagung Majapahit kaloka, nanging apa bener nglindure kere iki? Sing baku dheweke kudu enggal tetulung ngupakara. Mula enggal dheweke cancut, tapi apa kuat dheweke gendong kere kuwi? Atine gojag-gojeg bingung apa sing bakal ditindakake. Kethek-kethek iku padha cecowetan luwih saka kethek sanga ngangkat lan ngunggahake Jaka Buduk ing gigire macan gembong. Alon macan iku mlaku gendong Jaka Buduk. Diiring kethek lan ula gedhe tumuju rompoke Mbok Randha ing pinggir alas. Awan iku pinuju sepi samun, dadi ora ana warga liya sing meruhi lan ngerteni. Kanthi teliti lan telaten Mbok Randha Gamping ngupakara Jaka Buduk. Kawiwitan saka golek empon-empon, mipis lan nyekoki jamu sadurunge si Jaka Buduk bisa tangi. Ngompres, ndulang lan ngresiki tatu-tatu gudik ing saranduning awake. Kejaba banget kepengin ngerti sapa sejatine Jaka Taruna iku. Mbok Randha Gamping iku uga rumangsa beja katurutan duwe momongan anak lanang. Senajan dudu anake dhewe, kasok katresnane marang taruna kasangsaya iku. Kethek-kethek kuwi uga gilir gumanti ngirim wowowan seger saka alas. Uga macan gembong ora gelem kalah ngirimake buron kidang nom marang Randha Gamping. Aneh nanging nyata. Satekane Jaka Buduk ing omahe iku, rejekine Randha Gamping saya mumbul saya ndedel. Watara setengah sasi Jaka Buduk wis bali waras wiris, mung tilas tatu-tatu kaya belang ngrenggani awake. Nanging kadangkala sok isih kumat mbebeyeh kaya koreng, pancen sak keplasan katon jijiki. Le Jaka Buduk iku parapamu merga kahanan ing kulit lan ragamu. Biyung kepengin kowe jujur. Sapa sejatine dirimu lan saka ngendi asalmu le? Biyung janji bakal tetep
ngeker wewadimu iku salawase. Ali wis nganggep kowe kaya dene anakku. Biyung percaya yen kowe dudu titah sembarangan. Kowe sing dikirimake Dewa Agung marang si Biyung iki. Mula jlentrena ya, Le. Pitakonan iki banget nunjem ing atine Jaka Buduk. Rasa mangro ing nalare bloko munggo sejatine diri apa tetep nyamar samudana. Nunggu nganti apa sing dadi sedya lelarane iku wis kinabulake dening Dewata Agung. Keputusan sanubarine meksa luwih becik bloko suta. Ing wengi sepi iku wis kabuka warana sing kineker. Jaka Buduk alias Raden Bangsal Crita wiwit purwa nganti wusana kedlarang-dlarang saka pura kraton Majapahit tumeka ing desa Gamping iku. Ternyuh ngungguk tangise Mbok Randa krasa melu ngrasakake pahit getir lakune Pangeran Pati iki. Dirangkul keloro-loro rumangsa ora bisa nyubya si Jaka tanpa asma utawa Jaka Buduk. Ora nyono ora ngira jebul kere kasangsaya iku Pangeran Pati saka Majapahit. Dak jaluk sira netepi janjimu ya Biyung. Nedha nrimo sira wis ngopeni ingsun. Sun ora bakal lali marang pitulunganmu iki, Yung. Lan njaluk donga pangestumu muga-muga ingsun bisa enggal nemokake calon garwa prameswari lan bisa sacepete bali mring praja. Lan sira tetep dadi biyungku ing kono.